Anggustina. Oh, kawula karangan dempel kene tak bumi angos tenan Bagong. Iki sing dadi masalah. Kene ijo-ijo. Us. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati delengku pangkal tak ayoni. Yo. Kangro sesumbar lindhu bumi kuncing kumalu dukundur ketup lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara Bagong samai aku kok kaya urung tau tepung lho aku Kurawa piranganing Sata Kurawa Kartomarma dudu Kartomarma pancen aku padha karo Kartomarma ning aranku Surtayu wis jeneng kok nganggo jeneng kali lho jeneng kali sapa Serayu Surtayu dasar pranyata bapakmu tak boyong ning negara Ngastina nek perkara Durna arep boyong karo bapak mung gemantung wangsulane bapak gelem apa ora nek bapakmu ya wis wong nyilik wong ngomboyong ki adile sing diboyong gelem ya mangkat ora ya wis ora kok meksa sak penake dhewe terus arep gawe geger karang kadempel Bagong sing ora trima tantrimaning Bagong Durna tak tantang aku ngerti nek Durna nggawa Kurawa ayo krubuten leganing atiku boyongan Semar nek iso nglangkai kuwandane Antasena ngapae aku sing tok ajokke sampean iki ajeng ngewangi kula mboten ngewangi kowe aming ditantangke kok nesu lha niku wong tuwa dikeplak salah kok omongane ting clemong sak penake dhewe pun pokoke sampean siap begitu niki wani sikat yo karo ketua pemuda ora kena ngayal iya nyepelekke ora iki jagoku lho Antasena heeh Pakde aku sing ngewangi Siwa Badranaya ya kakekne Semar. Nek Pakde Surtayu ora gelem mundur sak Kurawanu aja takon dosa aku sing ngarep mundurke Kurawa. Mulane Bagong gembilo sirahe gleleng pacake jebul didombani karo Antasena. Pancen bener, nek ora ana iki apa wani aku. Aku wonge jujur kok. Gandeng ana para putra Pandhawa mula lambeku sak penake dhewe ling jeplak. Mergo aku dikewang karo anak-anak Pandhawa. Ayo Sirnana Ndara Antasena boyongan Semar nadyan kowe diwangi anak-anak Pandhawa sepira kekuatane anak Pandhawa apa kira-kira iso ngalahke para Sata Kurawa sing dadi nyatane minggir jajale Antasena siap Den siap Gong maju yo
cocok tunggal jebol dadamu aku. Lagi. Gatotkaca Siwa Kartomarma kula aturi mundur. Wah, ora bakal mundur mboyong Semar. Paribaksa kula wantun dengan panjenengan. Ayo, ungano dadamu. Kula aturi majeng Siwa Kartomarma mati dening aku. Aku kok ketoke wirang nek ora maju kok sing maju kok mung anak-anak Pandhawa tok. Padahal iki Karang Kadempel, bumi wutah getihku. Ora pangling iki, Satama. Wedian ora basa karo piyayi. Basa apa? Amun basani kowe ya. Dhuwur aku derajate karo kowe. Lho, kowe batur. Aja disawang lair, Mas. Kowe ketoke piyayi ning nuwun sewu. Metu saka weteng apa kowe? Hah? Wong tuaku pendhita. Bapakku pendhita, ibuku widodari. Widodari ning galake papat. Lho, galake papat piye? Kowe ora ngerti critane kok. Kowe iki anak jaran mo. Wis. Ora watun iso ngucap. Kowe aja ngene karo Satama. Ayo, neng kene sapa? Kowe apa aku sing kudu tekaning pati? Piye? Kaya apa aku sing kudu tekaning pati? Lena pangendhamu tak pecah siramu. Lena pangendhamu tak suguhi ramban. Lho. Tanahi dedak kowe mesti dokoh. Ha ta? Kuwi pangananmu to? Ora. Kalonjana wis kene ijo-ijo. Wis. Ijo-ijo dengkul mlocot iki. Mati denengku pangkal tak ayani. Yo.
kasih. Yo. Nek ora ana sampean modar tenan. Kita arep melu perang bonangel nggih perang niku nggih. Lah kok kita kaya mencolot-mencolot. Orang kula niku mung guru senam e. Dadi sane mung mencolot-mencolot nek kon ngantem ora iso blas. Pengen iso perang, pengen iso perang, pengen. Ngamuk tak bantu. Serius? Yo. Yo ora mung omong kosong lho, ora. Tak bantu. Carane aku mancing ning awakmu. Tenane? Tenan. Metu ngendi? Metu cangkem, ora sedeng. Napa niki ciut ning sok amba barang. Dengkulmu melocot ora. Ngampet-ambegan. Mancing ning awak mau. Nggih. Wis. Wis. Lho. Gus? Sampeyan teng pundi? Ning awakmu. Serius, tenan. Kowe ora iso lara, ora iso mati. Kowe kenggonan aku iso ambles bumi. Kowe iso mapan ning jero bumi tanpa beda ning daratan. Tenane, tenan. Carane ngampet-ambegan awakmu tibakno ning bumi engko ora bablas tekan jero bumi. Nek serius niki? Yo. Mun anggere aku kejegluk tak tonyo sampean yo. Wah, langgeleng tenan iki saiki aku. Ngamuk Kurawa tenan rasa njaluk bantuane sapa-sapa. Wah. Piye neng? Lho. Kok iso ambles bumi? Lho, ayo abdine Ndara Antasena e. Nek ngambles bumi wae pinter. Coba njajal aku tak weruh. Ki lho, mat ki lho. Yuk. Jedul mburimu, Reng, mburimu. Wedian. Ambles meneh. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian ora sido. Mburimu, Reng, mburimu. Wedian bocah iki kok mbeda wong tuwa. Mulane ndek bendara iki dimanfaatke. Iya, iya war njaluk ndara-ndara Gatotkaca. Lolo garing nggih. Ngopo mrene? Bagong pamer Ndara. Kula wiwirangan. Pamer apa? Dinclupi Ndara Antasena terus titik-titik ambles bumi, titik-titik ambles bumi. Tela kula dintekke kabeh. Telone sapa? Tela pekarangan kula do ambruk. Jupuki Bagong saka njeron bumi. Bagong iso ambles bumi. Dinjingi Ndara Antasena, mbok kula dinjingi ta Den, mari iso mabur. Pengen aku mancing ning awakmu? Nggih, ngampet-ambegan. Aduh. Malah ngentut e kula. Pun kipun. Kowe tak nggoni awakmu kowe iso ngambah Dirgantara. Sapa-sapa iso tak sambri. Oke, Gempon. Irikata Dyan Gatotkaca tinon mapak. Tinon mapak Karkasota. Mpun Den, wis. Kul mancing teng awak. Wis. Carane mabur, sikile gedruke ping 3. Kowe bakal ngambah Dirgantara. Biar kowe wer. Ketok tak potol ndasmu kowe. Wajake wis sing rumasane sing iso ampuh ki mung kowe tok. Wah, merdeka tenan iki. Wah, geleleng tenan. Ayo, Kurawamu, Suramarta, Jawa, cangkingi siramu kabeh kowe.
Tuh bajigul. Wah cilaka iki. Apa ora kowe Durmagati kowe? Tak tancepke lemah kowe. Mati dereng aku Kurawa kok glelenge karepe dhewe. Kowe tak plinteng dasmu lho, Reng. Kok njur aku ditimblas-timblis wae. Wong loro digdaya tenan iki, Gong. Ya, kowe iso ambles bumi, aku iso ngambah ndir Gantara. Ayo, areng apa kowe? Waduh, Durmagati lolos. Waduh, kok makslep kok ya penak banget ya Bagong ki ya. Kaya ora ana ganjelan sithik mandlep ngono. Jan kaya ora ana gregel-gregel sithik. Kaya makslep ngono lho, penak banget ngono lho. Edan anak. Rumansa kok kaya ning banyu. Aspal atos barang kok ya. Iso slap-slap. Kurawa bubar ora karo-karuan. Ming mungsuh Panakawan kok sapenake dhewe. Oh, Kurawa nggedabiah kok ki ancacah ngrebdo tanpa guna. Ming mungsuh Panakawane kok bubar ora karo-karuan iki arep menang karo sapa to, Le? Aku ki umun karo kowe. Kartomarma Surtayu Durmagati mungsuh karo Bagong karo Gareng kok mundur ki. Mongko kadang nata apa ora jeneng mirang-mirangke. Selamat malam. Sengkune gila karo aku. Paring dikira demit. Kok jedul saka njeron bumi. Meneng wae. Oh yae, legane ae. Banter tenang, mati aku Sambata. Ayo amuk Suramarata Jayamarata imbang yen padha-padha. Bagong aku njaluk urip. Kurawa jak mulih. Kurawa ora gawe rusak Karang Kadempel. Jak mulih. Wak tonyo lho, Reng. Meduni nang isor nggo pencokan sirah. Sorry. Ayo Karang rung tau landing. Nyun ngapura kaya. Ge sing dadi tok sumbering perkara wis kecekel. Heeh. Kawake Reng. Bondo wae. Terus tangane dibondo, sikile dibondo, klikarke ning aspalan. Kowe golek beras sak gegem, ha? Aku tak golek pitik sak oke-oke. Beras diwur-wurke nang mripate Sengkuni. Pitik diculke ora nata limatane Sengkuni. Aja, urung entuk pitik. Kok geger to ya? Aduh Bagong, aku njaluk ngapura. Mesake kuwi jenenge niksa. Ya nek Sengkuni mati namung picak. Namung dadi tukang pijet to. Ha iya. Mesake to? Ngene wae, golek gerobak loro, terus gulu taleni gerobak kon mlaku ngalor, sikil taleni gerobak kon mlaku ngidul. Engko ora pedhuat wetenge. Aja Bagong. Gerobake lagi nggo ngusung damen. Kowe santai wae. Aduh mati aku. Aku tak nggawa Kurawa mulih ning aja mbok siksa. Mulih. Ora mulih ditanono kowe. Iki aku nek wis nesu ngene iki aku gelem ambles bumi, kowe tak pendhem urip-uripane bumi modal lho Sengkuni. Iya aku tak bali.
iki. Aku mah pengen boyong karo bapakmu ayo. Aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Kowe aja ngoparangi karepe Begawan Durna. Terus kowe arep ngopo? Nek kowe ngoparangi karepe Begawan Durna, kowe tak katutke dosane kowe tak sirnake Bagong. Wo, ora ngerti awake dhewe jan. Bar nyenake Bagong apa piye? Ha. Pengen tak timblis saka dhuwur. Ya ngono apa piye Durna? Loh. Lho gareng kok iso mabur? Lho, gareng wis tuku tiket pinginane kok. Padahal ora iso mabur. Gareng nek wis ngono kae nimblis apa-apa iso pecah sirahe. Gareng nimblis sampean dies. Sampean pecah sirahe glecak. Aku saka njron bumi. Slep. Halo. Iki tak ketoke ndase tok. Ndase tak ketoke, awake tak klelepke. Hah? Kowe ditimblis gareng. Ak candhawamu ak pendem urip-uripan sing arep ngewangi kowe sapa ya? Hah? Loh, kowe iso ambles bumi cetha yen kowe kenjingan Antasena. Pancen iya, mula aku digdaya. Tamana cundha maneh ning nganti aku tekan ning pati meguru karo kowe. Cundha maneh ora temomo ning awakku, kowe sing tak ajar Begawan Durna. Suwun nggih, Den. Ya. Padha-padha. Ning telane gareng balekke. Ajeng ki kula nganu kebaan rondo Kebaan rondo ki rak yo golek nganggo dhuwitmu dhewe ora kok ambles bumi kok nyasaki pekarangane gareng. Balekke, nek ora tok balekke aku moh. Kowe tak pidana engko. Nggih, mengentuk sithik kok. Sithik apa ning katok gedabel ngono kok. Karang kula lebokke sak barange. Gongnon. Kurawa wis mundur. Nggih. Bapakmu kon tekan kene. Terus wigatine apa sing diperintahke bapakmu bakal dilaksanani dening anak-anak Pandhawa. Oh nggih, Mir. Setan. Mbok yo sing sopan karo bapakne marmir. Timbale Ndara Antasena. Nendi? Kae nang pelataran kae Ndragal Kaca Ndrantarja sing arep tok jibah, tok wenehi tugas. Ana didhawuhi ngundang wong tuwa ora kene dono koso malah cenguk-cenguk. Njumbuhake lawan kesagu aku nalika semono, aku sagu diutus neng Ndarawati. Nggih. Aku sagu diutus neng Amarta, aku sagu diutus neng Mandura. Siwa Badranaya. Nggih. Tak suwun ampun ngantos dados dredah. Pokoke upama sinuwun Narendra ingkang kula kersakaken rawuh nek ora kersa rawuh ora apa-apa, ning sing baku pusakane. Dadi sing diutamake pusakane. Oh ngono kae. Nggih. Ya pancen kaya mengkono aku tak nyuwun pamit. Yo Siwa Semar aku nyuwun pamit. Siwa Badranaya aku nyuwun pamit. Nggih, ngatos-atos kula enteni teng Karang Kadempel. Nglumpuk ing para bendara lan pusaka bisa nyembuh kekuatan kula anggen kula badhe mujudaken gegayuhan kula Ndara. Yo aku njaluk pamit yo kek. Nggih, Ndara Antasena, Ndara Gatotkaca ing ngatos-atos nggih, Den.
ing wangsup monomadin wikara sasmintaning sun jagat wasisaning Bathara ora panglingka Yatmat Jaku Ndrapsila geni wisan geni ingkang sowan ning Projing Ndrawati padha kanthi harja nggir sowanira kulup Bambang Wisanggeni tansah pinanganing kawidadane ring Sambikala Praptakuwa aku ngaturake sembah bektiku katur ngersaning wa Dwarawati ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wakmu tampanana ndak gegem dadiake jimat Antasena Atmat Jaku cah bagus padha kanthi raja sak praptamu pangestune Siwa Ireng wilujeng ning Sambikala aku ngaturke bektiku katur ya wa ya nggih tak tampa pangestuku tampanana anggere kekalih ingkang paman ngaturaken karaharjan rawuhipun nggih paman Setyaki minantu ing karaharjan sowanku paman bektiku katur ya paman iki kula tampi bektiku katur ya mak cilik iki kula tampi anggere Antasena dipun sekecaken anggenipun sami lenggah wonten ing Datul ya Projing Ndrawati ya mak cilik kaya wis ora kurang prayoga misanggeni ana parigawe apa dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan mara gage matura yen pancen sowanmu iki saka pribadimu dhewe matur ingkang terwaca nanging yen ana ingkang utus sira diutus sapa kulup Uma Ireng Atmat Jaku Ndrapsila geni kepiye sejatine praptaku ning negara Ndrawati iki ora saka karepe Wisanggeni dhewe nanging pancen aku ingkang utus sira kulup diutus dening sapa aku diutus dening Kaki Badranaya ya kakekne Semar wa mugi andadosna ing kawuningan yen to sejatine kakekne Semar mau banget nggone menggalake marang negara Ngamarta ya kuwi negaraning pepundhenku para Pandhawa mulya ento nganti ana wawan sithik wae tumrap negara Ngamarta mesti kakekne Semar mbudidaya supaya mulihake negara Ngamarta kaya wingi uni ya pancen kuwi kewajibaning Kakang Semar Badranaya. Lah, dina samengko cetha banget Kakang Semar dawuh. Kalawan Wisanggeni kakekne Semar dawuh kelawan aku. Yen to wektu dina iki negara Ngamarta nedheng taman Pacoban. Akeh para kawula ingkang padha sinar marang kautaman, wekasan jejeking adil padha ditinggal. Pernataning hukum negara ora padha dipaelu. Wekasan padha nggudel bingung, numbuk bentus sakarepe dhewe. Mula kakekne Semar bakal duwe gawe ya kuwi mbangun kayangan dudu kok wujuding wangunan ingkang magrong-magrong ingkang tanpa beda kaya wangunaning kayangan kuwi ora nanging pengen mujudake negara Ngamarta kuwi uriping para kawula embane kaya ning kayuwangan kebak ing katentreman kebak ing karukunan lan kabungan ora ana rasa cedha cinedha ora ana rasa cacat cinacat lan ora ana rasa regejegan anane amung sarwa tentrem suka raharja kepengin diwujudake ana ing negara Ngamarta nanging ana syarat-syaratane ya kuwi kudu nampa rawuh ing pusaka Ndrawati ya ing winastan Sekar Wijaya Kesuma mula gandeng kakekne Semar kuwi piyaying wis keladuk yuswa mula tumrap Wisanggeni nyaguhi marang apa kang dadi dawuhing kakekne Semar minangka duta saka Karangkadempel sowan marang Projing Ndrawati ing wigati aku pengen nyuwun ngambil Sekar Wijaya Kesuma yen perlu Siwa Ndrawati ndak aturi rawuh ning Karangkadempel saperlu ngestreni marang kakekne Semar nggone bakal duwe gawe mau upama Siwa Ndrawati ora kersa tedhak dawuhing kakekne Semar cetha lamun yen Siwa Ndrawati ora kersa rawuh ning Karangkadempel ingkang kudu rawuh pusaka Ndrawati Sekar Wijaya Kesuma wa ireng ing Ndrawati kemejot padoning latinetra kocak ngundarandir hidup nyomangolon saka wadanari romberanang kuseta lah kok dadi Semar pengen bangun kayangan kuwi apa pancen wis dibeto nganggo naring kang ganep yen perkara Semar nggone bakal bangun negara Ngamarta kuwi pun wa sarujuk pun wa mathuk nanging ora usah nganggo tembung bangun kayangan sabab tan wurunga lamun kapireng dening para Jawata Kakang Semar bakal nampa pidana saka para dewa mula kang saka kuwi Wisanggeni yen to siji sira kepengin nyuwun ngampil wujuding Sekar Wijaya Kesuma aku tak takon karo kowe Maragage Wangsulana Sekar Wijaya Kesuma kuwi apa to kuwi pusaka kadewatan
kuwi pusakaning para Jawata ingkang diasta dening awakmu Ndarawati. Mula rasa ben wong diwenangake ngasta dening Sekar Jayakusuma. Apa meneh amung derajate Kakang Semar Badranaya. Mula Kang Sangka kuwi sing gedhe pangapuramu siji Sekar ora bakal tak paringake. Angka loro aku ora bakal prapta ning Karang Kadempel. Mergo aku wegah yen to nganti klepetan dedosaning Kakang Semar kok bakal bangun kayangan mau wis anggeni. Kadhe wis anggene wis didapuk minangka dadi juru wicara wondene aku ingkang eksekusi. Lho. Tembungmu ki apa? Tegese aku sing tumandang karya. Nek Pakdhe ora maringake Sekar Jayakusuma diboyong marang Karang Kadempel, tegese Pakdhe ora njurung marang kersaning kakekne Semar kok bakal bangun kayangan negara Ngamarta. Tegese Pakdhe mentala marang kacintrakaning negara Ngamarta, Pakdhe seneng yen to negara Ngamarta bakal rubuh. Merga kawulane padha nungsang puyang ngudel bingung numbuk bentuk sakarepe dhewe. Mula yen to nganti Pakdhe ngiklasake kaya ngono aku sing ora trima. Saiki ngene, Pakdhe gelem nyumaring ngampil apa ora? Lho. Lah kok dadi kowe sugal ucapmu Antasena? Sugal wae. Sampeyan men disuwuni ngambil Sekar Jayakusuma ora diparingake kok dadak nganggo tata krama. Aku ki wakmu Ndarawati wis ngerti. Apa kaya ngono kuwi wak abon? Sampeyan ki wakku Ndarawati. Nek sampeyan ngregani karo rembunge Wisanggeni mesti maringake wujuding Sekar Jayakusuma. Nek Siwa Ndarawati ora maringake rawe-rawe rantas malang-malang putung. Kok sik to? Tembungmu kuwi kok nantang karo wakmu Ndarawati. Tembung rawe-rawe rantas malang-malang putung iki tegese kowe arep wani karo wakmu Ndarawati. Paripaksa kudu wani. Nek Siwa ora maringake ngampil aja takon dosa. Aku wani karo Siwa Ndarawati, Pakdhe Kresna. Menawi angger badhe tumindak kados mekaten mangsaipun sanes Kanjeng Prabu Ndarawati. Nanging Setyaki minangka dados Senopati Ndarawati ngempun naremaken tentrem lan botenipun negari Ndarawati menika wonten pundhakipun Senopati Ndarawati ing pamaning Garbaruji. Iya, aku ngerti, Pakdhe. Pancen wis tak jarak. Aku muni ngene mau, aku menjontrot penggalih Pakdhe Garbaruji. Atau mak cilik Garbaruji supaya Pak cilik nesu karo Antasena. Neng kene iki malah dadi jalaran nggonku bakal meksa karo Siwa Ndarawati maringake Sekar Jayakusuma. Saiki kersaning mak cilik piye? Menawi angger sampun boten dipun nemutaken kepada waksa kula mentala kalian panjenengan. Nek pancen mentala pampane ora neng kene mak cilik. Ayo metu Jawa ditaker Antasena karo Sencaki menang endi? Kula aturi jalan Jawi kene. Krewikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Mongko niate wakmu ora kaya ngono kuwi sanggeni. Lah kok dadi kadangmu ngrandu gombol ing ora bisa meper maramu bal-baling kanepsun. Aku mung manut karo Siwa Ndarawati. Yen manyen perkara iki arep digawe rame ya digawe rame, nek digawe becik ya digawe becik, nggih. Mengko mundhak dipoyoki dening para wong kang ora seneng kelawan Nata Ndarawati. Kakang Antasena ndakno, Setyaki tak endhake. Sekar Jayakusuma mengko bakal tak pitunge dhisik Wisanggeni. Iya wae, ngestone dawuh. Apa keperanggul mung kowe ngayu nang kene saiki ditempokke Antasena karo Mak Cilik Setyaki iki kekuatane menang endi? Janjanipun kula melas kalian panjenengan. Aja melas Mak Cilik, aja melas. Wong isa depan-depan ngene iki aja nurun duwe rasa melas. Mengko dale tumandang ora lahir batin. Ketokno kasudibianmu, aku ya tak ngetoke kasudibianku. Babar wisan ditaker anak werku Dara karo Satria Garbaruji iki menang sapa? Nggih. Ngendikanipun sampun kados ngaten. Panjenengan mriku ngendikanipun nyocok dhateng manahipun ingkang paman. Pancen tak sengaja Mak Cilik.
Nek ora ngono ndak ora dadi perang. Malah saiki diseksekke para kawula sanegara Ndrawati. Antasena karo Sentyak iki menang endi? Nuwun sapunten, pancen ora kena digawe becik. Yen wis ora kena digawe becik, jaluk pangapura yen pamanmu garba Cimentala karo kowe Antasena. Ayo, pangga tayani Mak Jrik Setyaki. Oh, iki mergane batimu. Kakang Antasena, Kakang Antasena, aja kaya ngono. Antasena sabar. Wah, ngegol-goli kowe kene. Wis arep dadi mengkari bet-bet ngono. Rame iki mau. Rame-rame apa? Iki ki makmu cilik, makmu kiper kuwi. Makmu cilik. Kowe iki omongane kok kaya bocah enom to. Iki aja nganti tok waneni ndak ora prayoga, ya mung arep jajal. Ora kena jajal-jajalan. Jajal kok ora tuku. Kowe lah senengane kowe iki senengane kok. Kowe tak tabuk sisan. Setyaki wonten dawuh. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih. Siramen nganggo tirtaning kesabaran. Nggih, setaken Dak. Aja nganti kesusu mengko ndak ora prayoga. Antasena kuwi anakmu, nanging suwantenipun sampun nyocok dhateng manah kula. Cah nom ora ngerti tata krama karo wong tuwa arepane. Kandhani ora dicempalani ndak tuman bae. Iya, aku percaya. Kowe mesti iso nyempalani Antasena ning urung kaluwan kalah, ya to Ni? Iya. Urung karuan kalah sing dadi nyatane jadiane jajal nek iki kose. Wis ora padha gelut to, aku wegah nek kaya ngene iki. Antasena piye? Sekar Wijaya Kusuma tak paringake. Lah rak ngono ket mau lak malah ora geger to, Pak Dik. Mau nek wis paringake mau malah ora gayeng kaya ngene iki. Wis to, gawanen nang aku mengko uga bakal prapta ning Karang Kadempel. Aku arep nekseni kaya ngopo to Kakang Semar kok bakal mbangun kayangan Guru Ngamarta. Ya. Mergo aku percaya karo Kakang Semar iku ora bakal tau goro karo sapa wae. Aku ingin tanggung jawab po, ya bisa ngene tampan ono. Sawise mbok tampani kowe bali marang Karang Kadempel. Engko ora suwe aku mesti bakal budal marang Karang Kadempel ngaturake panuwun po. Sekar Jayakusuma baya ngendhisik mung aku nututi. Iya, Siwa Ndrawati ngestakake dawuh. Setyaki wonten timbalan. Sak gedhakan iki ora teka parangake nderek. Nggih. Reksana negara Ndrawati ya Dimas nggih nistakaken dawuh. Aku tak mbuktekake kelawan kabar ing tak tampa saka anakku Ndrawasila Gniyasi Wisanggeni. Nggone Kakang Semar kepengin bangun kayiwangan dan tumraping negara Ngamarta. Nggih. Nistakaken dawuh Paduka Kanjeng Prabu. Menawi kula mekaten sembah kula ingkang gumiring Jengkar Paduka Setyaki ya. Aku njaluk pamit titip negara ya Dimas loro kula ngestakaken dawuh. Sugeng tindak Paduka mugi kalising sambi kula prapta wonten negari Ngamarta. Setyaki kadangipun Kakang Yayi ya ngaturake panuwun Dimas.
apa iki? Acara apa? Kitanan. Supitan kitanan. Sapa sing disupitke? Mas Raditya karo Mas Ryu Zaki. Kiu dengkulmu mulya. Ryu Zaki, heeh. Ana saiki do nganggo jeneng Jawa iki do wegah ya, Truk. Ha iya. Anak cenger lahir dijenengke Joko wis arang-arang banget. Bambang ngono arang-arang banget. Suwita ngono ora ana. Kabeh nganggo huruf sing kari dhewe nganggo ik. Kenya. Heeh. Avanza. Ku mobil iku ora. Mobil paring banter dhewe. Heeh. Kok iso paring banter ya CC-ne kalah karo sing mobil-mobil gedhe. Weh, kok iso apa nyelip Avanza? Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Bar nyelip Avanza ngarep ana Avanza meneh. Saking akeh. Ha iya. Banter banget. Ya moga-moga bocah sing disebut iso dadi bocah sing utama ya, Truk. Ya. Dadi bocah sing becik, dadi bocah sing iso ngabekti karo wong tuwa. Merga wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina arep bocah iku sesuk sugih, mlegedu, iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina kuwi ora kok kuwi karepane wong tuwa. Ning wong tuwa ki seneng nyawang anak sing tata susila, unggah-ungguh, tata krama, ngabekti, ngajeni. Wis dadi jalaran swarganing wong tuwa. Ha iya. Arep sugih mlegedu iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa saben dina. Nek merosal mbedugal tumindake ora prayoga kuwi dadi jalaran wong tuwa iku sengkake ana ning dalaning pepati. Ha iya. Ora ana ya seneng di anak sing gleleng. Kuwi mesti ngono, Gong. Ora ngono, wong ki beda-beda. Saiki ngene, isan-isane ing donya iki apa? Werna loro mingantro. Bejo cilaka, bungah susah, sugih miskin, lanang wedok mlebu metu, ha ta? Saiki nek kowe duwe anak tok gadang dadi wong apik, apa terus donya iki apik tok? Mula aku tak dadi menungso sing gadang anak dadi wong elek. Dadi isen-isene donya iki komplit. Ala, becik, bener luput, apik jahat. Oh iya. Ya sak karepmu Gong aku arep menging karo kowe apa sing tok cita-citake muga-muga tak amini. Kelakon kowe duwe anak sing elek, kowe mumet sirahmu, gagas anakmu setruk, kepleh-kepleh, ora entuk tombo. Mbok cangkeme sing apik, Tru. Aku ki nek omong senengane sak karepe dhewe kok. Ayo membangane ora omong kok masa bakong ngomong kok lurus-lurus wae. Tenan ora gayeng. Lah iya. Reng, apa, Tru? Iki ana pamundutan saka Rama Agus. Rama Agus? Jineman uler kambang. Rama Agus ki saka Surabaya. Waduh ya. Ngaturke jineman uler kambang. Sing kepareng nyekar sapa? Jineman uler kambang. Mbak Ayu Purwalestari. Engko isih ana sing utang siji sik Tatin. Heeh. Nek ora disaur ndak laporke polisi wae, Tru. Lho. Perkara nembang kok dadak dilaporke polisi. Jineman uler kambang pelok pos Lendro Reng. Ya njajal pelok sing kepenak, Tru. Ya. Men minger tukange gender. Minger keblate. Ya ora, ya minger ning nggon pelok. Heeh. Men golek cakepan sing kira-kira asing. Ya. Sikra apa? Mbok truk mbok rasa. Ki ning pamundutan lagu mbok menawa Reng saka lumantar HP kok klangkling. Oh ya wis ora apa-apa. Engko wis rampung pas selesai ngencengke. Heeh. Kaya pengerebabku mbiyen. Ngene gending rasa ming ting ting tang tang ting ting tang tang ting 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 tang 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 ting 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 tang tang. Gendinge rampung lagi ngek. Wis bubar. Yo. Suwanane Bapak, ayo suwanane Bapak karo ngenteni ndoro-ndoro padha rawuh ning Karang Kadempel. Ayo. Jan
ning yaning naloka ngati langit Lambang mantep pasolan pamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur langening kalangban aglar pandha majakunggir Abimanyu apa dene Gatotkaca sowan tanpa tinimbalan ana wigati apa kulup sewu-sewu kalapatanipun ingkang putra tadah Padanawa sowan kula boten saking pikajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Kakang Semar inggih Siwa Badranaya suwados sowan ngabyantura ngersa paduka Kanjeng Prabu Darmakusuma mugi dados ning kawuningan wa bilih sakmangke Kyai Semar nedya gadhah damel inggih menika gegayuhan ambangun Praja Ngamarta sarana ambangun kayiwangan ing mapan wonten ing Praja Ngamarta boten wujudan papan ingkang endah imbaning kayangan babar pisan boten namung kala wau kinarya sasmita bilih kayiwangan Umikun sing langit kelap-kelapaton lerkin saking risang mawe gandrung ing Antarja nggih kasinggihan kula ingkang sowan kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa gawe gedhening atiku ora liwat pangestu ning wak ming Mandura Tampanono kula pendhingga jimat paripin dayaning kasantosan eneng apa kowe sowan negara Mandura mugi dados ning kawuningan sowan kula boten saking pingajengan kula piyambak namung dapur dipun utus dening Siwa Semar Badranaya. Lho. Kakang Semar utusan lawan anakku jangkar bumi nggih kasinggihan mengaten. Wigatine Kakang Semar utawi Siwa Semar Badranaya badhe ambangun kayiwangan wonten Garing Amarta. Mboten ateges ambangun papan ingkang endah namung bangun dhateng gesangipun para kawula. Bangun dhateng lair batosipun para kawula sak negaring Amarta
saengga negari ngamarta sak mangke saged pulih kados wingi uni mujudaken praja ingkang ayom ayem tentrem nanging kedah sarat-saranipun wonten kula kunjukaken kersa paduka Kanjeng Wah ing Mandura lho sarat-sarane apa sarat-saranipun boten sanes kejawi namung paduka Kanjeng Wah Mandura mari ngampil pusaka ing Mandura Kiai Nenggala tuwin Kiai Alugoro sak mangke pareng badhe kula boyong wonten ing Karang Kadempel lho Kiai Nenggala inggih kasinggihan mekaten Antarsa yen mesine kowe ngerti Kiai Nenggala Kiai Alugoro kuwi duwe pusaka bain-bain kuwi pusaka kadewatan lah kok dadi Kakang Semar bakal mboyong wujuding Kiai Nenggala lan Alugoro dadi sarana sarastrana bangun kaya ngono negara Ngamarta. Apa ora melek mripatmu? Kiai Alugoro kuwi panjenengan iso tok gawa, iso tok boyong. Ning nek Kiai Alugoro utawa Kiai Nenggala kuwi mapan ana ing sak njabaning daging, sak jeroning kulit. Kuwi ora iso digawa dening sapa wae. Kedah saged kula boyong, Po. Nek aku ora entuk, kula kedah meksa lan paduka Kanjeng Prabu Mandura. Piye? Kula kedah meksa dhateng Kanjeng Prabu Mandura kemareng maring ngampil pusaka kalih. Kowe arep meksa karo Baladewa ya? Kowe arep meksa karo Baladewa? Yen ngono kowe wani karo wakmu Mandura. Mboten ateges wantun, nanging menawi kula wangsul mboten pikantuk damel, ateges kula badhe dipun paidu dening Siwa Semar Badranaya. Sampun mboten wonten giranipun kula jejer satriya, teko kula sampun sagah nanging mboten kababar dados pakati. Yen ngono karo wani karo Baladewa, nyuwun pangapunten. Iblis lanat bayi iki sore rek. Mbok Prabu kedahipun nenget. Ya, aku tak sareh. Mbangane seseke ra jamak-jamak aku tak sareh. Aku tak sareh. Ngoyak apa, golek apa? Iye, nyo tampanono Kiai Nenggala. Koko Prabu nggih kula kanthi wonten ing Karang Kadempel ya ayo Kresna tak tutke. Den prayetna samorere seka balik tityani gandayani
Trisunya purnama sasi gilar-gilaraning tengah latar Kakang Semar. Apa niate Kakang Semar pancen wis kaya diaturake dening atmajaku kabeh? Yo, Kakang Semar. Kakang Semar apa pancen kaya mengkono? Den. Napa sing kula lakoni niku mboten kula kok pribadi dhewe sing ngrasake. Mboten kula dhewe sing ngrasake. Ning niki kanggo kabeh, kanggo bebrayan, utamane bebrayan negara Ngamarta. Kula nyawang negari kula, lah kok wis ora kaya mbiyen. Katone wis ora tentrem, katone wis mboten jenjem. Kawulane padha nggugu karepe dhewe, sithik-sithik gegeran. Ana perkara sithik digawe rame, ana perkara sing sepele digawe ora tentrem kahanane. Kahanan sing kaya ngoten kula niku ngrasakake. Nek kawula Ngamarta wis koncatan rasa kamanungsan, mula kudu dibalekake. Negari Ngamarta niku dados negari songsong agunging para kawula. Negari Ngamarta menika dumadi saking pulo-pulo ingkang kathah ning rumiyin manunggal dadi siji, ning saiki kok sithik-sithik geger, sithik-sithik geger. Awi dipun dandosi sranane sampeyan-sampeyan iki minangka dadi pangareping para kawula aja wegah cedhak kalih para kawula. Aja rumangsa sampeyan ora duwe tanggung jawab nyaketi batining para kawula. Kawula niku mboten butuh diparingi duit, kawula niku ora butuh diparingi brana picis. Ning kawula niku butuh dicaketi rasane, dicaketi atine. Dikaruhke mawon wis senenge ora jamak-jamak. Anane kanan kaya ngeten niku merga kawula ora nate dicaketi karo pangarepe. Mila awi sing empun nggih empun, nanging sakniki awi didandani alon-alon dibangun supaya Ngamarta imbanipun kados wonten ing kayiwangan. Gesanging para kawula kebaing katentreman, kebaing karukunan. Sami-sami ngraosi bilih gesang wonten negari Ngamarta kedah junjung dhateng negari Ngamarta. Ngrumaosi jejer putra bumi kudu ngreksa marang praja Ngamarta. Kakang Semar iya. Lah banjur pusaka iki gunane apa? Niki jane rak minggu srana sampeyan ledo tekan Karang Kadempel. Nek mboten kula jaluk pusakane ngeten iki, sampeyan ora bakal tekan Karang Kadempel. Monggo kula niku abdi lho. Kula niku abdi. Ora ketang pisan pindho ya sok ditileki. Ora ming dinengke mawon. Nek kula ditileki tok tuk Semar kowe waras apa ora? Kula niki le sowan ya mempengi ra jamak-jamak. Pendak-pendak kula caos bulu bekti glondong pengareng-areng dhateng punden Pandhawa ya seneng kula mboten jamak-jamak merga pendak-pendak kula dikaroke. Ning kula ya ora tau ditileki, ora tau dikaroke, mula kula gawe srana kaya ngeten niki. Ning napa sing kula ucapke bakal mbangun kayangan niku nek mboten dibantu oleh punden-punden kula sedayanipun lancur-lancur Pandhawa mboten ajeng isa nglakon. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar, Ndara Kresna minangka dados pujangganing para Pandhawa ngemutaken para putra-putra lancur Pandhawa ya ampun ado-ado kalih para kawula. Dicaketi atine para kawula, dicedhaki. Mangke nek sampeyan cedhak kalih para kawula niku ora usah mangkongkon, ora usah mangumumke, ora usah ora usah mangratake dening para kawula sedaya pun ngrumaosi dejer minangka kawula Ngamarta sami sengkut gumregut mbangun praja. Sami pitados kalian pangarepipun, sami pitados kalian pendhuwuripun. Mergi sing dhuwur ya nggatek karo para kawula. Nek kawula digatekke karo sing dhuwur, kawulane mesti nggatek karo sing dhuwur. Ing mekaten mujudaken praja ingkang gemah ripah lo jinawi kerta tata turaharja ayem selaminipun Ndara.